Nalika semono ana sawijining wanita, Dewi Sanggalangit kang ayu kondang kaloka. Dheweke ngenekake sayembara. Sapa sing bisa nggawa 140 iringan jaran lan kewan loro sirahe, mula bisa dadi garwane. Akeh para raja kang mundur saka sayembara. Kajaba Raja Prabu Klana Sewandana lan Singobarong saka Kraton Lodaya. Prabu Klana Sewandana sing arep teka ananging dicegat Singobarong sing watak jumika. Singobarong sing ngamuk bisa lena amarga Prabu Klana Sewandana ngeculke merak lan nyeblakake pecut samandiman kang dadi jimate. Saknalika merak lan Singobarong kelakon nyawiji dadi siji sing sirahe loro. Wis genep sing dadi sayembarane Dewi Sanggalangit. Singobarong lan merak sing manunggal dadi siji kang